Jenggelek ala jenggelek jenggelek joget maneh hae jauh geletak. Ajenggelek joget maning gending kondori gendong manuke apa manuk pudang mencokone wit gedang aja mencokone wit gedang Menclok sing jagong nang ondo menclok sing jagong nang ondo iya udude Mas Aris piye rokoke mbok nusuk di rokoke lah jan lah Mas Aris piye sinambi nunggu Mbak Lala karo Mbak Aina iya piye Pak RT yuk dilanjut meneh nggo men jagong sik nek durung disangoni aja lunga njaluk sangu sik jujul siap jujul Ajenggelek wis yo Ajenggelek joget maning gending kondori gendong manuke apa manuk criti mencrokone kon wit pari aja nemplokone wit pari mencrokone kone sing topi putih mencrok sing topi putih doyak dhewe sing nggo topi putih iki ora bisa menclok Mas Aris ora iso iya wong adeg kok kon menclok wis menclok sing topi putih nek durung sangoni aja bali sik Mbah kon ngaplah-aplah men bisa menclok sangoni sik nek durung sangoni aja lunga Mbah cedong cekeli nah ngono nah jan sluku bathok elailo sirama menyang Solo leoleh payung padha tajendit lolo bang wong mati ora obah yen obah mateni bocah yen urip golek duwe jenggelek njaluk duit maneh oh manuke apa manuk pudang mencok ning papang gedang aja mencok ning papang gedang mencok ning kone tukang ngeson kone tukang ngeson milik dhewe sing gondrong ya enak sing duda enak iki aman alo wong sing duda men aman sik Mbah aja menyat sik Mbah jagongo ana 3 jam
Ora sah menyat sik. Sinambi artise Sinambi teko. artise teko. Iya. Menyat nek durung dikon menyat aja menyat sik, Mbah. Men rada semutan sithik. Yo, Mas Aris dikasih Tanjung Perak. Tanjung Perak tepi laut. Asik. wis Siapa teko. suka boleh ikut. Adicara saklajengipun dangdutan rumiyin nggih. Oke, pasukan-pasukan joget silakan untuk maju ke depan dan juga seluruh pemuda dan pemudi yang mau bergoyang mau berjoget bersama artis-artis diva dangdut